Jak Piye? Pak Dalang sapa pendak urung paring sasmita arep wiwit. Apa ya? Urung, wae golekane ilangne berasan apa ngendi mau. Mo, pripun? Urung entuk kabar. Urung entuk. Mami kuwi mbok kapake karepmu. Ya kuwi ben gogong ae mesake wis tuwek. Sing apik iki ya jan. Kuwi jane nek gelem ngumbah ya apik jane ganden kuwi. Kuwi pomo ya mong wis suwa ning pomo gelem ngumbah kayak Baiklin jak apik. Iya ya. Kene. Piring apa piye dikumbah? Kaya cawet ae ya. Halah modelanmu kok kaya ngono karo mbok enggadan kok ya mesti sia-sia. Kuwi iki ya termasuk sing ngopeni aku mbiyen nek kere kae ya yu ya. Lah saiki apa kowe wis sugih? Ya ijek pancet. Pokoknya matur nuwun mbok ganden. Waduh, telepon yange. Yange piye nyeluk polisi kok yange. Ya ndak ya kelipur karo ngenteni Kadang Besan Sutresno. Nggih. Katemben durung kepareng rawuh. Iki awake di Sukopari Suko karo Kartika Raras. Kartika Raras. Nggih. Pimpinane pangkat dhewe kaya ngono. Dokter Samenika guru SMKI kula Pak Eko Joko. Napa nggih ugi rawuh napa mboten iki Pak Joko? Oh, Dereng rawuh. Dereng rawuh. Aku mbiyen ya SMKI lho, Nduk. Apa ya? Jiko jurusan komputer. Kok iso komputer ki renek ya Golek wong SMKI? aku nang SMKI kelas 3 terus megah. Kelas 1 3 tahun aku. Barengane tantut. Lah sampean ki mahasiswa abadi ya ngono kuwi. Ya ndak lelipur dan juga mohon doanya ingkang rawuh mugi kasembadan ingkang dados sedya Pak Yanto delasan ibu ingkang sartat mojo temanten sakrone. Nggih, leres Kang Mas. Aku ki rata melu klenengan nek ngah-ngoh kaya ngene. Piye arep ngopo iki? Ya wis sing los wae to. Kok biasane ya piye kae melu tardi laras ya los kaya ngono. Apa iki? Aku senengku nek melu klenengan ki sing tuwek-tuwek melu mangan kuwi lho. Nek campur sari nom-noman kabeh lah sing tuwek ya butuh mangan nggih nggih. Nah ngene iki jenenge nguri-uri pabudayan sing nyata ya iki. Nyuwun pelok 6 cobi sepinten. Pamintaku nimasito asih oper kowe ya sinden. Andeng-andengmu Piye? kuwi nek cara bahasa gaul tai lalat. Ning kok gedene kaya ngono. Lah nek cilik tai lalat, lah nek gedhe Tai kethek ya kuwi. Ya sowan bose dhewe. Karo oh, bawa. nggih. Mas Tarmin sehat Mas. Lah Sugeng Dar Mbah Kakung. Iwak arek ning telu niku pripun? Mboten napa-napa nggih nek kok 8 ngono kok ya. Pak nggih. Niki kula nek mboten krana Mas Tarmin kula nggih mboten wonten ten mriki lho Pak. Lumantar piyamuku didongake baksone ya laris. Lah ya iki aku nek umpama ora dibayari ngono aku ya ora apa-apa lho melu Mas Tarmin iki. Wah iya. Iya, tenan. Ya Allah. Lah wong wis lunas kok. Padha, aku ya mau nyengingis Lah lho wong iki. piyayi sembodo ya kaya Mas Tarmin Dek ngono. kau miri teko kene iki sak jam 45 menit. Apa ya? Bensinnya 2 kilo. Bensin kok 2 kilo. Bayaran. 2 liter apa ngono lho, kok 2 kilo. Tutuk esek ya. Ing sarita sawangine Tatan kinggang sarambute. rasa dikei rambute. Sarambut. Urung tuku lho. Ora nggo mung sak rambut tok.
Oh lah wong MC koclok. Masa wis tuwek rung cukul. Oh dicukur. Lamun nato cakete ngadi yen tedak tansah mulat sita hasetu Iki sone apa to kok penak men? penak tenan Apa iki? Sinjetama Oh Sinjatama, luar biasa. Jangan gandeng. bosnya ada bosnya yang mana Bosnya yang mana bosnya? Oh bosnya ya elok tenan kok ya. delok raine kok ngopo Kok raine Pak Suryane ngono lho. Bos sound system mbok raek-raekno. bos util ya Lah kok util piye? lah rung nek apa-apa ya Pindho mimi lan mintuna hayo nimas bareng hanetepi wajib situasi Brian Lah wong ki ya nyat MC koclok tenan kok ya Mi ya. Wong urung rampung ya digongno disemelehno piye carane. Kok ya kesusu lungguh. oh ya ngono to prayan jarene mau MC kondang ora ngertine rokokku lho Apa wi? SB? Apa? Kira kok apa SB? Rokok apa kuwi Mas SB wi Mas? iki aku pas nyalon lurah ki rokok ya iki mula kalah Iya, lah nek kelingan mesakno, aku nek mesakno. kelingan mula tak nobatkan 21 Oktober hari pedot nasional jadi kalah jingang ini lagi Aku kang satya satuhu Nyonya nganti saiki wah Dok, Nggih, wonten, baleni Dok. meneh kanggo Mas manten Mbak manten dan semua yang hadir ya, Dok. Ya. Pisan kasta aturi ora bab bondo donyamu, bab derajat pangkatmu,
Sing penting awake dhewe bisa menyikapi hidup ini dengan rasa yang ikhlas, dengan rasa yang tulus. Inilah hidup kita. Jadi rasa ndangak-ndangak keduren, ku nek kejlungup ndak malah loro. Mulai nek istilah yang mengatakan bekerja keraslah untuk menjadi orang sukses, teori goblok. Lah piye kok goblok? Bekerja keraslah untuk menjadi orang sukses, salah. Karena dari 1000 orang yang bekerja keras, sing sukses mung 4 utawa 5, berarti sukses kuwi bejan. Mula dilakoni wae, entuk sithik syukuri, entuk akeh ya disyukuri ngono wae. Perkara duwe son miliatan niki ya muga-muga ora kadol ya Mas ya. Amin. Semangat. Kuncine iki anggere tawakal ngono wis ora apa-apa. Agi payu sesasi ping 20, waduh karo kene sregep ya mbon jrot kok. Ya reng ya. Lah ketoke yo ngandani awakmu dhewe no. Masa lalu. Masa lalu. Saiki semua. Ning aku arep golek room karaoke sing enake sinden-sinden iku arang-arang lho. LC gelem sanggulan arang-arang. Mugi antuk berkaing widi andika mung tansah lipat karo si jingkas jebul wong sedekah ki penting. Jadi setiap rezekine awake dhewe ora kanggo awake dhewe kabeh, klebu kanggo wong liya. Buktine bojoku duwe warung soto, tak omongin nduk nek Jumah gratisno kabeh. Wah tenan lho nduk. Tenan ya. Laris banget bojoku. Alhamdulillah. Ning yo nek Jumat tok, Jadi nek Jumat ki tak gratiske. Laris banget. Ini yo nek Jumat tok. Nek Jumat tok. Sing liyane ora payu. Senin, Selasa, Rebo. Ora payu. Wong-wong yo nek pas nggon sedekah tok kuwi kok dadi sing penting eling karo wong liya. Wis tur perkara wong sugih, wong pangkat sok yo mung dengan satu kata. Apa? Inna ilahi wa inna ilaihi rajiun. Tur. Lah lak ya dungane wong meninggal. Lah iya. Mbok kaya ngopo sok entek-enteke ya ning ngono kuwi. Ning aku semeling karo anak bojoku, Nduk, Le. Sok nek aku mati aja didusi.
Lah piye kok ora gelem didusi? Engko nggo dolanan cacah ngene iki engko. Malah diutik-utik. Alah modelanmu. Kaya api-api ae. Jago jak. Kaya api-api ae lho. Apa yang gak ada restoran ya Den. Mugianto berkaing widi andika tansah Yo reng kowe genti nanjake bintang tamune ya.